Wedi. Aku jadi teringat teki, guys. Plek teki ndase. Jadi labase nyel nang kepala. Sing awalnya jenengan kan punya riwayat sempat ngeyel ora percaya iki, mungkin salah satunya sing ngelokne Mas Darno, Harno ki nek tuku wedhus mabuk ya ngono iki. Karena awalnya kan sapi wedhus sak mono. Lah ya kuwi, Mas, aku ora percayane kuwi. Mosok sapiku loro nggo tuku wedhus wedhus siji, siji. Kadang sik kurang. Das, hidung, cangkeman iki nyel nang labas. Tapi nek bodine sudah segedenya, posturnya sudah mirip-mirip SG ya. Karena dawa dhuwure kan nek aslinya labas kan ora mungkin postur segini. Kurang tahan godaane, Mas. Pengen duite. Oh, mergo payune larang. Yo standar, Mas. Jenengan pengalaman dengan punya jantan itu anaknya paling mahal di sini payu piro? Peternak yang kita harapkan seperti ini, guys. Jadi tingkat spekulasinya juga berani. Yang awalnya juga memang dari itu kayaknya hal yang tidak mungkin dia pegang. Yang hal yang tidak mungkin dilakukan. Siap. Tapi ternyata kok sampai ini bisa dilakukan dan ternyata jenengan sudah menjadi pilihan ini bener-bener. Wis ora iso ngeyel pokoknya ngono. Ora iso ngeyel, Mas, saya. Wis ampun karo bahasane ngeyel. 100% percaya saya. Iya. Ya sudah buktikan ya, bukan kok kita mensugesti atau mengultimatum ataupun mendoktrin ataupun menginfluencer teman-teman, enggak, cuman ya karena konten kita di Kambing Kaligesing. Jadi ya konten kita ya di peternakan kambing gitu kan ya. Yang awalnya ya ini salah satu peternak kita yang memang awalnya dulu memang benar-benar real tidak percaya, tapi dengan 4 tahun terakhir ini 100% saya percaya. Ya kalau teknisnya mau ngopeni sing kaya apa, kelas kaya apa sih tergantung ya. Iya. Sesekali ajek-ajek kira tiga ini ra iso ngomong, bahasane ngerti ditekoni ya nyauri. Bahasane ditekoni ya nyauri. Akhirnya dadi somong ya. Hari ini ada jantan lagi, guys. Kebetulan posisi lagi di guyang, tapi nek ndelokne iki jane anak apa to, Mas? Iki SG Labas, Mas. Pantesan layak ndase bodine SG tapi ndase melu nang Labas iki. Ya apa iki jenenge Jalu Farm ya apa? Jalu Haji Farm. Oh, Jalu Haji Farm. Gendeng kalau kita melihat dengan jantannya. Iki ki lek ngedusi jam pira, wong iki 1:30 kok urung garing, iki jam pira iki mau? Ya ijik rampung ae, Mas. Wis rampung ae, sampean tinggal bukan Mas Harno iki mau. Oh. Ngasek tak kani ibuwe ora. Sik, iki posisine SG Labas. Labas iki kon ndi? Iki asale saka nggone Besur, Mas, wedhus iki. Oh, saka Besur. Tuku sampean berarti. Umur piro sekarang? Iki sekitaran 3 tahunan, Mas, iki. 3 tahunan. Itu Rampas tapi urung tukul untune mburi. Oh, jadi gek tiga. Sing wis ganti piro ya? 6 6 7 gigi. 7 Sing gigi. siji urung tukul. Berarti seandainya ini masih kelas B no? Isik wis A, Mas. Oh, wis A. Wis A. Iki wis melu kelas A ping pindho. Tapi juara. Sing terakhir neng desa apa? Kidul kono kuwi to. Neng Bulu kae, neng Klaten. Kae nomor 3. Oke, nomor 3. Iya. Iya, karena kalau kita ndelok sisi posturnya ya ekstrim udah sih. Ya, lumayan Dure lah. sak meter piro, Mas? Sekitaran semeter 8. 6. Semeter 6, semeter 8. Sekitare. Wah, ndase kuwedi kan. Aku jadi teringat teki, guys. Plek teki ndase. Jadi labase nyel nang kepala. Nggih. Ndas, hidung, cangkeman iki nyel nang labas. Tapi nek bodine sudah segedenya, posturnya sudah mirip-mirip SG ya. Karena dawa dhuwure kan nek aslinya labas kan ora mungkin postur segini. Iya, Mas. Mesti nek labas musuh SG lah baru dadi ganteng postur gede. Beli dari Mas Besur pirang puluh juta kayak gitu. Riyen 40. Dulu 40. Tapi kan posisi pas rusak ae, Mas, iki aku njupuke. Di Mas Besur waktu itu bodol. Oh, bodol kuru, ora doyan mangan, Mas, maneh. Angel mangane. Tapi sekarang kita ketika kita melihat kotorannya barang ya normal sehat. Saiki wis normal, Mas. Pencernaannya normal banget ya. Normal. Galak tapi ini. Nek posisi pas ngawin pol galake. Nah, kayak umum berarti. Kak Sopo Nyono itu pol galake juga. Ini trofi-trofi yang di belakang saya ini posisi dari prestasi kambing mana aja? Apa anak ini juga? Punya ini, punya Asmoyo. Punya Ismoyo Jati ini. Oh, iya. Oh. Dari Yang kelas B jantan itu. Nggih. Sing bukan punya Asmoyo itu cuman dua apa satu itu. Oh, akeh trofi paling gede ini ngendi ya? Niku ten Sleman lho, Mas. Eh, kok Sleman. Ngendi? Aduh. Sik. Anu DPR RI. Puan Maharani, oh, pas Puan Maharani. Oh, nganu Blabak eh. Grabak apa Blabak sih kae? Neng ndi kae? Sing ning dhuwur gunungnya toh. Oh iya, Mas, heeh. Blabak apa Grabak toh kae mbiyen? Nganu pas Piala Puan Maharani. Sing pas kowe Ngablak, Heeh, Ngablak. Magelang melune. Magelang. Ini berarti iki sing juara siji. Iya. Nek bene kan cilik-cilik, Mas, nomere. Tapi bareng ayo wis ngerti dhewe to. Iku lah ya wong ayo musuhe ya jagate amba to ya. Lah saiki ndelokne ya Rojuli, ya Anggora, ya ono Abimanyu, ya ono Lang Sakti, ya ono ya yes, pokok nek misale ayo tetep wani gitu ya. Tapi kalau di A ini terakhir-terakhir prestasi berapa besar? Paling terakhir niku nomor 3. Klaten kuwi ya? Klaten. Yes, paling ndak itu masih di lima besar, level aman. Ya lumayan, Mas, nek. Nek kualitas anak-anak ini ada nggak yang Niki kebetulan enten setunggal. Niki ten mriki niki. Sing asli anak ini? Nggih. Liyane pun bablas. Oke, sik ndelok di anaknya, guys. Liyane iki bablas mergo payu apa piye? Mergo payu. Oh. Pertanyaan ini, kok bablas iki ya iki lanang. Lanang. Oh, elok. Kurang tahan godaane, Mas. Pengen duite. Oh, mergo payune larang. Yo standar, Mas. Jenengan pengalaman dengan punya jantan itu anaknya paling mahal di sini payu piro? Paling mahal urung akeh, Mas, anak iki ning kene, Mas. Ijek sekitar 7. Oh, sekitar 7. Oh. Berarti belum lama juga itu beli dari Mas sekitar Beso ya? Karo tengah tahun lah, Mas, iki jian. Rong rotasi, tapi sing rotasi pertama mau nginduk papat. Oh, demi induk 4. Tapi rata-rata pasungannya gulonane ngene-ngene iki yo, gede-gede ngene iki. Yo meh rata-rata meh ngene iki, Mas. Sing larang dhewe iki ning nggone Mbak Dia. Tapi sik cilik, Mas. Dijupuk 17 saiki wis apik kae. 17 juta ya. Oh, tapi nek ndelokne saka mbiyen tuku babon wong Klaten kene iki kan rata-rata kan dulu awalnya belum banyak. Jadi iso ya bola-bali aku ketika ngonten Mas Arno ya domong muni wong tuku wedhus kok wong mabuk itu biasanya umum. Dengan harga wedhus kok regane 40 juta. Ya begitu, Mas. Aku awal-awal iku ya ora percaya, Mas, karo wedhus iki kok. Oh, berarti kewane. Jenengan iki sebenarnya awalnya salah siji sing ngeyel. Ah, iya. Ah, wong kewane cilik kok regane akeh ngono lho. Awalnya kan aku sapi, Mas. Ya, Oh mulai. Iya, nah, awal dari sapi kan dengan 40 juta mesti lo sapi gede. Ya zaman semono ya Lah loro. Ya wis loro, Mas. Loro gede-gede mesti metal-metal kae. Akan mulai fokus nang wedhus ki 2019, Mas. Wah, berarti ki Isih 4 tahun anakan. iki. Heeh. Ki anakan. Awalnya kan ya sapi ya kambing. Sik, yang tak tanya, ning sapi pirang tahun? Wah, nek ning sapi suwe, Mas, aku sik bujang wis ngopeni. Wis ngopeni sapi. Terus kesengsem kesetrum kambing ini kan kalau kita hitungan dalam manusia 4 tahun. Iya. Apa toh? 19, 20, 21, 22, ya 20, 21, 22, 23 kan? Heeh. Berarti 4 tahun. Sing awalnya jenengan kan punya riwayat sempat ngeyel ora percaya iki mungkin salah satunya sing ngelokne Mas Darno Harno ki nek tuku wedhus mabuk ya ngono iki. Karena awalnya kan sapi wedhus sak mono. Lah ya kuwi, Mas, aku ora percaya kuwi. Mosok sapiku loro nggo tuku wedhus wedhus siji, siji. Kadang sik kurang. Aku setengah ora percaya, Mas, maune awale penyenan. Tapi ternyata aku kan ingu papat sik pertamane. Jual anake baru aku percaya nek oh ternyata wedhus payune larang. Biyen sing nuku sapa anakane? Wah, ngasek awal-awale Sing ya beli sing, ngono. sing kerep njupuk kene nek dagang ya Pak Besur, terus sok Pono. Oh, Mas Pono. Heeh. Itu dengan jenengan jual anakane. Waktu itu payu piro kok juga iso percaya itu? Awale ki awal aku adol cempe ya, Mas. Nek ora salah ki 4 biji, tapi kok cilik-cilik banget, lembut. Heeh, lembut. Piro ya 9,5 nek ora salah kae. 4 biji. 4 biji. Yuk gumun apa ora sampean ping wedhus papat kok oleh duit 9,5 ini? Lah ya kuwi zaman cempe papat 9,5 ki tak tukokke sapi wis entuk jantan gede, Mas. Ya aku kuwi mulai cek, oh iya ternyata wedhus payune Ya iso. jan payu ngono lho Mas. Nah, dengan sekian perjalanannya sampai hari ini kan jadi 4 tahun ki. Ya 4 tahun. Coro jenengan pribadi berangkat dari hati yang paling dalam itu tetep jek mantep wedhus apa ora? Nek mantepe tetep mantep wedhus, Mas. Oh gitu. Tapi neng sapi yo pengen sing ngingu tapi mung angenan sik gede siji apa pira. Tapi nek untuk dari sisi untuk penghasilan, gampangane cara gawe iki nggih golek ekonomi, gampangane gawe nyimpen, carane gawe nyimpen duit ngono ki. Lebih tertarik di Yo kambing. Nek nggo simpenan, nggo koyo nggo bisnis, Mas, tetep isik milih wedhus ya, Mas. Oh gitu ya. Cara regulasinya itu apa ya? Perputarannya lebih cepat gitu ya. Yo cepet wedhus, terus dibandingke segi pakan Luwih luwih hemat. Irit wedhus, hemat wedhus. Lebih hemat, tenaga juga lebih hemat. Iya, Mas, hemat wedhus ta. Nek sapi kan paribasan kan siji kan tak segawan lah, nek nek wedhus kan segawan. Misal sak lenteng kelonjono suket gajahan, misal sak lentengnya wedhus sapi siji ya. Tapi untuk kambing iso akeh. Oh gitu. Jadi mungkin dari sisi operasionalnya lebih ringan, Sini, ringan wedhus. Lebih ringan di kambing. Oke, yang bahkan ini dulu pernah dibeli sampean itu seharga 40. 40 juta. Lantas dengan kemarin juga pernah punya pengalaman kambing ini punya riwayat juara satu di eventnya Klaten itu juga ono wong ngenyang lagi. Dulu, Mas, waktu di ten pundi? Oh, ten Pati. Oh, ning Ten Pati. Pati nika ditawar 150 niki. Ini Iya. padahal nek cara domone badine sampean badi 110 lho iki. Nika ten Pati nika nembe ten mriki nembe buntingi empat induk. Sing kontes ning Pati apa sing terpale ambrol kae? Iya, betul. Iya toh? Iya. Ning sebelah ning Tayu apa ning ndi ngene? Ten Cedek danau wisata danau gitu. Embung Gimbong, nek Ah, nggak salah. Gimbong. Oh, bener. Oh, ini berarti di sana tuh dulu pernah punya riwayat di yang 150 ya? Iya. Sampean nggak sir adol ya? Niku dereng sir. Masalah nggih niku anake dereng ngertos kados napa to, penasaran to. Oh. Tapi ternyata anake nggih lumayan sesuai lah. Harapan. Maksudnya ada laku yang 17 juta. Nggih. Kalau rata-rata payune piro sih? Ah, wong ki cempene uki yo garek sitok ngono ya, berarti kan rata-rata yang lain dapat. Yo anake lumayan, Mas, tapi yo kuwi mong le ra tahan, Mas, aku iki. Ijik-ijik lembut banget lah. Wis enek sing ngeser ya wis digowo. Sekarang wong mikirnya mesti belinya mending lembutan, nek gede ra larang mesti mikirnya ngono. Ya mungkin, Mas. Nek semua indukan yang ada di kandang sampean ini ada induk berapa ekor ini? Nek mboten salah sekitar 21 20. Berarti ideal ya. Jantannya cuma satu ini. Jantane sakniki kantun setunggal. Oh, semua berarti nanti buntingnya sama ini. Nggih. Nggih, mungkin sebagian kan nyuwun kalih nggene Mas Harno. Oh, kali anu si, Si Pak Ayem Pak apa Ayem. Si Kuat. Oh gitu. Jadi sebagian di rumah sendiri tapi sebagian juga. Nggih. Oke. Dengan babon 21. Pengalamannya awalnya, aku lek ngomongnya awalnya pengalaman ini sempat ngeyel, maksudnya sempat ngeyel iki Sempat ora percaya. Sempat ora percaya. Tapi nek jujur, nek untuk sampai hari ini dengan apa namanya, hasilnya jenengan berarti tambah yakin ya. Oh, nek untuk saat ini 100% yakin kalau kambing menguntungkan. Iki ora musyrik. 100% yakin ki ora musyrik gimana? Sempat ono sing mengaruh-mengaruhi ndak waktu itu awal-awalnya? Awal-awalnya keluarga mboten setuju. Tetep yo ngengkel. Dari harga kambing kok segitu. Tapi ternyata sudah dibuktikan baru percaya. Berarti awalnya itu ya tetap yang namanya keluarga kan punya hitungan keuangan itu, mbok yo sapi wae sing gedhi. Nah, begitu. Mbok yo sapi wae sing nek rego 20 juta iki sapi iki jan yo umum rego 20 juta gitu ya. Iya. Kok seketika ditukokne kambing siji lanang kok rego 40 juta, mesti ya memang pertanyaannya, apalagi nanti istri. Nah, istri pertama itu kan emang nggak memperbolehkan di kambing dari segi harga. Oh, tapi awalnya jane le ra oleh mergo wedhus iki larang mungkin kali ya. Ya, tetep mesti ya bayangannya begitu, gitu. Mas, mergo kewane cilik kok regone larang. Ah, ya misalnya kita di Jawa Randu saja misalnya mikirnya ya wong mesti oleh-oleh wae wong anu ya normal kan ya harganya ya. Nggih. Tapi wong Jawa Randu kan cuman nggih segitu-segitu toh harganya. Iya, kalau menurut jenengan dengan harganya ini mahal. Tapi dengan kualitas juga cempene udah terjawab, nyatane ya cempene ono sing memang payu larang. Berarti kan bisnis kambing ataupun peternakan kambing yang rasnya Kaligesing ini kan berarti ora apus-apus. Ya begitu, Mas. Jenengan wis Terbukti. mbuktekke Iya. ya kan. Artinya yang awalnya dulu posisi sampean itu ya sempat ngeyel, tapi lek saiki wis dengan bukti nyatane sampean ora iso ngeyel ya. Iya. Iki ning Klaten lho, guys. Alamatnya ndi sih Klaten iki? Klatene Surawana. Surawana ya? Desane. Tangkil. Oh, Tangkil, Kemalang ya? Kemalang. Oke. Kemalang itu kecamatan? Kemalang kecamatan. Oke. Dan kandangnya pun ya eksklusif ki sono keling ya? Atau munggur ya apa? Niki nek ten mriki le jenengke besi, pesen. Wah, ya awet. Johar. Ya awet banget. Kayu besi ya. Kayu wesen. Ini buat sendiri juga? Niki kebetulan digarap sendiri. Sampean dhewe? Nggih. Wah. Ya mending nggih. Ya mung nyicil, Mas, nek mulai ngarit sik awan masah tok siji. Lah, terus ini jam berapa ini? Hampir jam 2. Ini sudah nggak ada apa-apanya. Sampean ngarit apa ora to jane? Niki kebetulan dereng ngarit. Tapi yo ngarit. Ngarit, Mas. Oh, kok tak delokne godhonge garing-garing ngono kae ta? Godhonge resik. Tak pikir mung disusrukne rapen turut ngalas. Godhong-godhong garing ngono kok ya wedhuse urip ngono. Kebiasaan, Mas, nek ngarit sore langsung diwehke. Oh, seger gitu ya. Seger. Ah, ini pok komboran, jenengan pakai komboran? Pakai komboran dua kali sehari, Pagi dan sore. Pagi sore. Apa menune komboran? Menu komboran ampas tahu, bren kalih katul. Ampas tahu, bren sama katul. Katul itu katul katul pari itu? Katul pari. Sing lembut tapi ya. Sing, nggih, sing lumayan lah. Oke. Berarti ini kita sudah ngobrol banyak tentang bagaimana sampean yang awalnya dulu nggak percaya nek kambing kayak gini kok larang. Terus sekarang itu juga sudah yakin dengan posisi apa namanya, hasil dari adol-adol cempene nyatane kok ya tenanan. Iya. Artinya bahan ngeyel iki serana iki. Bahan ngeyele saiki ilang. Ampun iki ora wani ngeyel iki ya ta. Jadi bahasannya sudah bahasa ngeyel. Lantas di sini itu sudah menjadi apa namanya? Sudah menjadi umum belum di masyarakat Kalau di Klaten? Wilayah sini ya sekitar 40-an sekian orang. Orang peternak. Wow. Jadi sudah yang dulu awalnya mungkin cuma satu dua orang ya. Di awal-awalnya kan kalau di sini tuh Mas Harno, terus Oteng. Oteng, Paling Mas Gunar kae. Nggih, Gunar niku anu selisih mboten begitu lama kalih kula. Oke. Jadi sekarang nek misalnya ono wong tuku wedhus. Ngene wae, kita tanya respon masyarakat sekitar sini yang belum tahu. Seolah-olah ini jenengan sing 42 ini ya. Iya. Jadi jenengan adol cempe iki rego 17 juta. Enek ra tangga-tanggane sing gumun? Tesih kathah. Isih gumun. Sik gumun. Padahal cara nek arepe ndelok ngono ning kene kan ya enak ini jane nyatane. Nek sik nggih pripun nggih, sik tiang-tiang rodok sepuh menengah ke atas niku tesih kathah sing mboten percaya nek Nek wedhus kok regane semono. Nah, begitu. Nah, tapi nyatane tampa duitnya sampean ya tampa tenan to kae? Tapi nyatane nggih begitunya. Begitu adanya. Begitu adanya. Ya maksudnya ini sebagai bahan referensi aja bahwa yang awalnya gini, awalnya wong ki urung bakal iso percaya lek urung buktekane, buktekke ya. Begitu. Jadi koyo saya sendiri pun tersugesti, alah apa iya. Nah, seketika kita sudah membuktikan kan artinya ora iso ngomong apa iya. Oh, ya nyatane gitu kan bahasanya. Ya, jadi ya itu hak dan itu wajib. Artinya seketika kita menemui hal yang baru, bahkan itu bukan basic kita, sing hariane dhewe pun ya ora ngerti, pasarane pun ya ora ngerti, ya mesti sempat ora percaya kan. Iya, Mas. Dan itu logis dan itu masyarakat umum Indonesia itu berpikirnya wajar, normal kalau seperti itu. Iya. Mereka kan rata-rata kene iki anu, Mas, sapi, Mas. Sapi ya. Ya kalau nggak sapi Jawarandu, kalau nggak Jawarandu domba kalau Indonesia. Makanya kalau untuk kambing ikonik Kaligesing itu kan menspesifik kambing kalau kita ngomong bisa diambil unsur seninya selain dari susu dan dagingnya. Jadi tentunya mungkin teman-teman di sini itu awalnya penasaran karena melihat sisi kambing seninya kan ya. Meskipun kalau dari PE itu posisinya kan ono ya sing daging, ya ono sing ming susun, ono sing murah ki enek, ora kudu sing larang ngono lho bahasane. Sing murah nggih kathah, tapi kan gini ku nek sing anu niku sing dipandang niku larange tok. Nah, jadi seolah-olah sing murah ki ora Sing murah kanggep ya. nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Karena orang kalau beli ya milih ya. Sapa Nah. wong sing kadung seneng kewan, seneng apa lek cara jangkau duitnya mesti milih sing terbaik ya ra. Sing terbaik, Nah, kayak mongko sing gitu. Terbaik ngene iku. Ya regane mesti larang. Regane. Terus ki jantane sampean itu jenenge apa? Ismaya Jati. Ismaya Jati. Itu paling jodoh dengan babon-babon yang seperti ini, yang babon karakter yang seperti apa menurut pengalaman jenengan? Apa kan si model ming kaya ngene? Apa sing kaya iki? Iki kan ayu. Nek Iki sedeng. Pengamatan niku sing dipadosi napa nggih? Rada angel sih menurut kula. Jodone kuwi. Jodone kupinge halus mepet pokole. Oh, muepet-pet ngono kae. Karepe ngono karepe. Nek ndas gawe ya. Nek ndas apa akeh-akeh. Oke, bundere Melu akeh saka jantane, bapake ya. Oh, dadi nek oh berarti nek model telinga paling ndak wis kayak gini modelnya, Kang. Oh, Mas. Ya ndas syukur apik ngene iki. Terus telingane yo mlepet dawa ngono ya. Ya sing dikarepe ketoke tak amati ngono kuwi, Mas. Ya dari beberapa yang lahir kan jenengan mestine Rata-rata telingane melu induke. Ya itu enak lah kira-kira yang kandang jenengan itu sudah di konten teman-teman belum? Belum. Baru pertama kali ini. Nah, artinya dengan pejantan itu jenengan dulu beli harga 40 terus ditawar 150, prestasi kontesnya juga ada, cempene payu larangnya ya wis ono, ya kan? Yap. Itu dibuka kawinan enggak? Ono wong ngawin ngono larang misalnya. Angsal mawon, Mas. Nah, misalnya dari teman-teman kok Jogja utawa sekitaran sini atau Magelang gitu, misal kok punya materi babon sing kriteriane sesuai sing jenengan omongke, misal ya dengan mepet, dawa, lumer. Nek misalnya ngawin terus piro bayarnya piro? Wah, nek niku pripun nggih? Nek pendapat saya tuh sik penting niku sama cocok terus kriteriane masuk. Mungkin lah nek masalah hitungan niku pripun nggih? Sekedar nukar pakan ngoten mboten napa-napa. Oh iya, bener. Itu aku sepaham sih maksudnya kalau itu. Jadi seolah-olah memang kita nggak etis banget ya. Nek misalnya kok terus Ditarif ngoten niku pripun nggih? Kayak prostitusi Lah ya. Nggih. Jadi bahasanya kayak kok kita jual ya, kayak kita jual. Ya nek misalnya kok bahasanya ya monggo nek mek ganti pakan, ngijoli pakan, itu kan bahasanya pakan. Lah nggih. Jadi ora kok ini tarif kawin. Saru. Nggih. Nek tarif kawin kan bahasanya kayak piye ngono. Nah, ini misal kok ikhlas 1 juta ya monggo, ikhlas 500 ya monggo, ikhlas 2 juta ya monggo, kan yang penting intinya kalau teman-teman yang bawa ke sini itu ngawin kok ikhlas, jenengan kan ya ora dadi beban. Nggih. Jadi ya padha brolonggare Lah, nggih. kan ya. Padha-padha enake. Ya inilah peternak yang kita harapkan seperti ini, guys. Jadi tingkat spekulasinya juga berani. Yang awalnya juga memang dari itu kayaknya hal yang tidak mungkin dia pegang. Yang hal yang tidak mungkin dilakukan. Siap. Tapi ternyata kok sampai ini bisa dilakukan dan ternyata jenengan sudah menjadi pilihan ini bener-bener. Wis ora iso ngeyel pokoknya no. Ora iso ngeyel, Mas, saya. Wis ampun karo bahasane ngeyel. 100% percaya saya. Iya. Soalnya bukti. Ya sudah buktikan ya, bukan kok kita mensugesti atau mengultimatum ataupun mendoktrin ataupun menginfluencer teman-teman, enggak, cuman ya karena konten kita di Kambing Kaligesing. Jadi ya konten kita ya di peternakan kambing gitu kan ya, yang awalnya ya ini salah satu peternak kita yang memang awalnya dulu memang benar-benar real tidak percaya, tapi dengan 4 tahun terakhir ini 100% langsung ngeyel. Ya kalau teknisnya mau ngopeni sing kaya apa, kelas kaya apa sih tergantung ya. Oh, iya. Selera. Jadi nggak harus juga kita beli yang mahal. Nggak harus juga yang juara gitu. Artinya bisa mengikuti sesuai pasar lah. Artinya kita tekankan bahwa kambing itu jangan terkesan koyok kambing Kaligesing itu selalu mahal, enggak juga. Nggih, nek Sing murah ya ono. Nggih, kalih rencang-rencang sing nembe ajeng ngopeni pertama-pertama awal-awal ngoten niku kula nyaranke sing kelas ekonomis riyin. Supados belajar lah, mungkin nek pun positif yakin Barulah. Baru naik kelas ngoten. Tapi awalnya pertama jenengan langsung apikan ya? Awale riyin harganya sekitar 3 ribuan indukan. Oh iya, maksudnya sedeng lah ya. Sedeng. Enggak terlalu ekstrim. Kalau sekarang grade induknya Jos wani tuku rego piro? Mbak, nek induke sakniki niku kula mung pripun nggih? 10 jutaan Mung muncul. Induk nggih berkisaran lah. Wis wani nunggu munggah level carane. Cara wong nge-game, guys, munggah level iki. Dadi cara sing biyen 3 juta ndredeg saiki alah 3 juta mending tak dol, aku tuku 10 juta ngono paling ora ya. Nggih, sing termahal indukannya 24. Mana? Delok yo. Sebelum kita tutup konten. Aku kok penasaran dengan babon yang seharga 24 juta. Asik, Dulu guys. Posisi masih doro. Oh, tukune doro. Ya. Dulu beli di mana? Juara kontesan atau memang Dulu emang seneng wae, Mas. Wo iki. Nggih. Oh ya layak ya, memang dari sisi kualitasnya ya. Babone ya gede, dawa, ekoran gede, rewos tebel ya spek jane ini. Untuk pasung juga klasiknya adil bluwer. Telingane ya mepet. Karepe kae lanangke jodone ngene-ngene iki. Lah nek ngene-ngene iki feelingku ki nganu, Mas, sing Luwih mantep. wis-wis lah. Sing wis-wis iki nek karo model-model ngene iki oke dadine. Lah maksudnya nyawang cempene nyeneng Oh. Cara ora buka rego 15 juta, 20 juta rada tatang ngono ya. Oke guys, ternyata ya 4 tahun itu bukan waktu yang singkat tapi juga belum panjang. Kalau kita berbicara dalam dunia kambing tawa itu wong sinau kok 4 tahun 5 tahun dadi iki termasuk golongannya wis cerdas. Nggih, nek kula info-info saking rencang seumuran kula ngingu Wis termasuk niku cah sing hebat lho. Termasuk. Tergolong pun dadi. Iya, wong biasane gek dungkar-dungkare kok. 4 tahun 5 tahun ini sik carane masa inkubasinya sik sik goleki. Tapi jenengan sudah merasakan nyatane bahwa jual cempe juga udah ngerasake payu gitu ya. Ya Tapi meskipun kan- tidak semua. Nggih. Napa ten mriki kan marahe sing ada keuntungan tersendiri. Carane sik ngingu lawas niku omahe cerak lah, Mas. Dadi Iso nggih sharing-sharing gendhu-gendhu rasa ya. Heeh. Iya, ya ana sing ngampu lah maksudnya. Jadi ora dicul-nicul gitu kan ya. Iki apike kira-kira kaya iki, kira-kira kaya iki, ngrawat cempe sing apik kira-kira iki mesti dipantau terus ya. Oke, lah dengan sekian ini berarti kan populasi ini sekitar 25 ekoran punjul iki. Nek sama cempene lebih, Mas. Lebih. Lah ini dengan konsep pakan ijoan iki sampean pirang-pirang linting per hari ini? Takeran kula anggere ngarite namung ngepit niku sak pit niku 2 hari. Walah, berarti ya Tapi bongkok yo wah, gede ngono yo Mas. Ora kuat mbahne dhewe. Ora kuat ndadak wong loro lah. Lah iya. Nah, ini ada pekerjaan lain nggak, amit nyuwun sewu, jenengan selain ternak ini? Pekerjaane niki kebetulan satu tahun ini cuman di kambing tok murni. Nek awale kula kalih nebang kayu. Awalnya. Ya, pegang senso. Satu tahun terakhir ini sudah libur. Sudah libur dan sudah fokus di kambing. Dikarenakan pas nyempe bareng-bareng ta, Mas, Repot. waktune terlalu padat. Tapi dari sisi efisiensi waktu, seketika jenengan kerja di kayu sama di peternakan ini lebih penak di waktu ini? Nek waktune penak di kambing, Mas, di kambing murni lah. Waktu di sama di kayu kan sampai malam lah. Pulang kerja kan udah sore, ngecek ngombor isik ngedot. Iya. Jadi dari sisi efisiensi waktu lebih efisien di kambing ya. Iya. Kalau di kayu itu mungkin jenengan berangkat pagi pulang malam. Ya. Bang Berangkat Toyib ngono maksudnya. sekitar jam 8 atau pagi. Heeh. Jam Pulang 4 gek bali. sekitar jam 4 setengah 5 baru pulang. Waktune wis entek ya. Waktune entek. Teko omah ngono, garek terus neprok. Isik ngene ngono ngene ngono Nah, terus yo nek ngono kuwi wektu ngeloni bojone jam piro? Ya sak-sak ya. Sak-sak ya ora, tapi jokel le ora no. Lah lek wektune wis kepangan wektu entek ngono gek awake yo wis mesti luwempoh ngono kae to. Begitulah. Wis ngono kae lah wis. Iya, malah lebih lebih apa namanya, jenengan lebih sudah lebih ketemu yang lebih nyaman ini. Iya. Gitu ya. Ya sik penting ki piye ya, Mas? Digoleki titik nyamane lah. Iya lah, wong dhewe niate urip pisan. Maksudnya mosok yo digawe rekoso, ya sing nyaman sing penak. Digawe rekoso banget lah. Ya rekoso tapi aja Ya banget. Lumrah ngono to. Iya wis, menarik sekali. Eh, tadi ki jenenge sapa, Mas, apa Mas Jalu eh? Fahme Jalu Haji. Fahme Kebetulan Jalu kan Haji, Jalu Haji ya. anak lanang. Nek kula ki ya, Mbak Juandi. Oh, Mas Juandi. Ngantek sampe aku terlalu asik ki sampai ora ngerti jenenge lho ki. Ya lah, wong teko wis disuguhi wedhus sapi kok. Jadi aku langsung konsentrasinya langsung pecar, langsung ki langsung nyuting wedhuse bae gitu. Oke, ini sudah berjalan lebih dari 15 menit dan matur nuwun, thank you untuk jenengan. Tengah jam ya. Iki ki apa? Iya. Ora kroso dhewe ngobrol setengah jam. Mau jare meni ra iso ngomong ngomong apa iki. Mau. Ya begitulah, Mas, wong piye ya. Begitulah, ya begitulah. Gayeng ki wong e. Yes, ngono kuwi kadang ya kalau konten kita itu kan lebih tidak cenderung, "Mas, ini harga berapa, ini dijual enggak?" Oh, ini. iya. Tetapi kita akan lebih kedepankan bahwa ini kan sebagai media informasi dan edukasi juga untuk teman-teman, tentunya yang awalnya awam, yang awalnya nggak tahu, yang awalnya belum tahu, yang awalnya juga ngeyel. Tentunya kan ini kita mencari bahan referensi yang memang ini nyatanya. Jadi jawabannya ini enek ngono lho neng nggone narasumber seperti Mas Juandi ini kan ini adalah sebagai jawaban bukti nyata bahwa ini bukan sekedar teori, bahwa ini bisnis ternak kayak gini tuh bener-bener bisa dilakoni, ora mung sekedar ini booming ning YouTube, sekedar ini mung larang-larangan rego, mung ini konten-kontenan ini mung pamer-pameran kan enggak. Dan itu pun pas levelnya juga bisa dimulai dari yang paling murah sampai yang monggo, kalau yang mau paling mahal kan golongan tertentu juga gitu kan ya. Istilahnya kayak kualitasnya peternakan Mas Juandi itu kok ono sing memang layak dengan ratusan juta ya, nek ono sing tuku monggo, gini ora wong ya ternakane dhewe kan. Iya. Gitu iki ora nek dagangan berarti. Niki kebetulan pripun nggih? Niki ndek wingi niku nembe dikukup Pak Mesur. Cuk, entek iki ceritane. Sing didol entek maksudnya. Betul, Berarti sing iki materi jek disimpen gitu ya. Jadi ingu lah carane. Mungkin nek butuh pakane entek apa-apa tetep metu, Mas. Iya. Wong kebutuhan ya mung saka kuwi. Regulasinya untuk biaya pakan juga ya. Iya. Oke guys, thank you, dan tentunya ini menarik sekali dengan Mas Juandi yang awalnya memang berawal dari benar-benar tidak percaya. Tapi untuk sampai saat ini wis ora iso, wis 100% wis ora iso ngeyel karena wis buktekke dan berhasil. Ya begitulah anu. Jawabannya ini bahasa ya begitulah. Jadi Beliau sudah, kalau kita omong dalam waktu 4 tahun ini, waktu yang sangat singkat tapi luar biasa. Jenengan menempuh dengan waktu 4 tahun ini keberhasilannya sungguh tentunya ini yang bikin teman-teman kadang iri ataupun bikin teman-teman tertarik, tapi nyatanya jenengan dengan konsistensi awalnya memang dari sapi, paling ndak riwayat ngopeni ternak wis ono ngono ya. Jadi cara ning ngarep wis ono kae ya. Nek ngene iki engko carane ngrawat piye, pakane apa gitu kan ya. Jadi wis punya basic lah, tidak bener-bener nol. Gitu tentunya, thank you, dan ini mudah-mudahan menjadi manfaat untuk teman-teman semua ya, menjadikan referensi bahwa ini tentunya konten testimoni. Oke, sekian, sampai jumpa di next video dan salam lestari peternak Indonesia. Matur nuwun dan selamat sore. Thank you. Ora kerasa ngobrol setengah jam. Tuh.